Adol susu serapayu. Dodolan nasi padang ra entuk. Ya Allah, ya Allah. Ngopo lek sambat kakean utang? Percuma aku le ngaret saiki, Mas. Susu saiki ya wis ra payu. Aku iki pengen dodolan nasi padang, Mas. Lah, nasi padang. Kowe ra ngerti to lek sik viral iki lho lek lak dudu wong Padang asli ora entuk dodolan nasi padang. Mosok to Mas Damar? Hoo tenan. Adol susu serapayu. Dodolan nasi padang ra entuk. Terus aku iku kudu piye? Aku ki ora ngerti to, Lek. Wis saiki ning gone Pak Detum wae yo. Detum. Niki lho, lek ropat ki isih bingung. Dodolan susu ra payu, arek dodol sego Padang wedi nek didemo, pripun iku Pak Detum? Masya Allah. Ini nang Dani rezeki ki wis enek sing ngatur. Nek setor susu ra payu, ya dol liyane. Ki ya bakul susu. Lah nek dodolan, iki ya dodolan. Masakan Padang, Dek. Solo 3 kok Padang. Ki lho, tumpang. Kandhani yo.